Kayakinin suasana pasar TPI Desa Karangreja, Kecamatan Suranenggala, Kabupaten Cirebon, banjir wong tuku Rabu esuk. Ake masyarakat sinikmati libur Natalan tahun baru kian, gawe pengadolan komoditas iwak laut gedik terus meningkat. Bahkan sengit lima dina sindikit pasar iwak laut kian terus dibanjiri wong tuku. Beli cuma warga setempat, ake warga sing luar daerah sing pada tekang ngeburu iwak laut. Kakean ning momen tahun baru kian, ake wong tuku sing guleti iwak jenis etong. Kondisi kian dadi keberkahan dewe kanggo wong dagang komoditas iwak. Teka-teki rega sebagian komoditas iwak ngalami kenaikan sing cukup signifikan, tapi hal itu beli nyurutakan wong tuku kanggo nikmati iwak laut bareng keluarga. Ning sedina wong dagang mampu ngadol sekitar setengah ton iwak. Sudah di Rasmadi, RCTV, Cirebon.